dodop tidem prabawaning ratri Sasatara wis manjur kawaryan tanku jiwa memanise manggap srinareteng Siniwaka Sangya Pradase Klareng cakra lala winu laga langut prantene paksake bakan saking keng anggono kang sumiwi warata tanpa selo ora mengkuto dhisik Kakang Semar Kakang Nayantaka wonten dawuh Gusti Ayu nimbali kang abdipun Semar wis mantara wektu nggone para kadang Pandhawa ngenteni marang praptane Panakawan Bagong malah sak mengko kepara wis katon sowan Semar nggih bleh apa war lho sing duwer ki ya kowe sing dubleh ki ya kowe ora ngono karo anak kok nglarake ati ra ngene-ngene kae aku ki anakmu lho pok cepuk kurang ajar ora tak omong kene-kene wis ben gagas aku yanto mendet ditimbali Ndara Kunthi wonten mangandika dawuh Ndara bekti kula kunjuk iya Bagong tak tampa pangestuku tampan ana nggih sampun sanget anggen kula pundi kepareng ingkang abdipun Bagong Cepuk Atmaja sowan Gusti iya Bagong marata diagi aturna kepiye kabul kawusanane nggonmu mboyong nglamar kelawan Bratajaya ingkang sakmengko bakal kadhawuhake dening Permadi Atmajaku Bagong iki ngaten matur sing tenanan iya ya Puk kowe iki menenga aku tak matur aja ganggu selak ilang catetan kula Bloko Suta mawon kula matur wau kula pun nglamar inggih punika pun Ndara Bratajaya ing Ndarawati piyambakipun paring mangsulan ngeten iki piye Bagong paring mangsulan ngeten iki aku gelem dirabi sapa wae waton
sing tak rabi kuwi isa minangkani apa sing dadi kekudanganku. Mangkono Bagong. Nggih. Banjur apa ingkang dadi kekudanganing Wara Sembadra? Matura. Iya Panakaman Bagong. Mara matur apa kang dadi kekudanganing Wara Sembadra? Ya dubleh. Apa Bima? Wah, matura. Ora matur sing tenanan. Pecah sirahmu. Oh, ming matur toh tuan nyawa. Mboten apa-apa nek ajeng mang pecah, isine ming kricik duwite. Oh alah, ndendara kok kejem. Matura Bagong. Nggih, kepareng matur ku tinggal dados kudanganipun Ndara Bratajaya menika sepisan ingkang menika apa ya mau waduh. Pangiringe temanten menika kedah nitih kereta kencana mangka tirta apa kereta kencana menika tinarik kuda cacahipun 8 sepisan kuwi nggih ping pindhone pangiring ratu 1000 negara pun kusiri dening dewa menika ugi kedah pun cawisaken lajeng panyongsong kereta inggih punika Rewanda Seta ingkang bangkit tata jalma. Tak kira Pandhawa ora bakal kabutan ngupadi sarana iku Bagong. Nggih kula percaya. Terus pamaes manten kedah inggih punika Dewa Bagus kaliyan Dewi Sulistyawarni. Kula dhewe ora pati tanggap apa sing dimaksud lan napa tegese tembung niku kula pasrahke bongkokan ngersanipun para Pandhawa. Ora apa-apa bakune sira matur. Nggih. Terus serah-serahane pinanganten inggih punika kebon danu cacahe 140 ora entuk kurang ora entuk punjul mongko kebon danu menika kedah sungune bule tegese pancal tratak kuwi apa pancal panggung tak kira uga ora bakal keweran Ngupadi nggih terus kedah enten nuyon-nuyone menika Purbalaras ngagem gongsa batu anapa Lokananta menika kedah pun tabuh uyon-uyon gendinge Semar Mantu Sri Slamet Ganda Rukem Manyar Sewu Singa-singa kalih pamungkase gendeng niku gendeng Ladrang Wagyu. Ladrang Wahyu kok cangkeme dubleh sasar susur. Kowe engko mengkari nata yagane po. Ha iya. Arta apa arta sing kanta kenyang ki wong pira sing ngesting kowe? Ora apa-apa. Wong tuwa lakok-lakokke setan tenanan ora. Terus mboten mung cukup niku. Kedah wonten kembang mayang awine suwarga kalian gedang mas pupus cindhe kayu klepu Dewandaru. Lajeng kang pungkasan inggih menika kedah wonten tumurunning widodari sekethi kurang sawiji. Mekaten aturipun ing abdipun Bagong pinangka lidah sinambung saking Gusti Ayu Bratajaya. Kakang Semar iki kepiye? Najan to para Pandhawa ora kabotan ngupadi syarat srana nanging mesti uga kudu njaluk iguh pratikele Kakang Nayantaka. Ah, tak maju. Oh. Mareka den prayitna. Semurire seka bali. Titiyane Gandayani Trisunya Purnama Sasi Gilar-gilar semedyaning tengahing latar mileng ana lintang Bima
ngabdi kepareng ingkang ngabdi pun cepuk badhe matur ngersanipun Ndara Kunthi. Iya. Kedhap kula tak njlentrehke. Sakniki adum gawe mawon. Ndara Werkudara. Dipol kakangku apa? Sampeyan manggayuhke Ratu Sewu Negara. Wah, mapane ning endi? Mboten tebih kok niku. Mboten tebih. Antawis kaya jarak saking Jawi Tengah ten Sulawesi. Tegese kuwi adoh kudu nyabrang segara. Kersa mboten. Niki rak nggih kangge kararjane Kang Rayi. Nggih. Mengke nek jenengan mboten pirsa dalane kula tuduhke Ratu Sewu Negara niku teng pundi dununge Ndara Werkudara. Kowe ngerti Bagong? Mboten. Wah. Ora ngerti rasa kemeruh. Nggih. Sagu napa mboten ngupadi Ratu Sewu Negara? Sagu. Malah sisan. Kereta kencana tinarik kuda 8 niku titiane Prabu Rama. Sakniki sing ngasta, sing nyepeng, sing ngrumat, sing ngopeni niku peranganing Ratu Sewu Negara niku. Banjur ana ngendi papan durunge Ratu Sewu Negara kuwi? Dununge teng Praja Negaring Singgela manggoleki sing jejuluk Prabu Kuntawibisana. Yo, Bagong. Melu aku. Oke, Bim, santai ae. Wah, caidian. Edan ora konangan. Bab perkawis. Sing magepokane kalian kayangan sampean mboten usah kuwatir. Kula sing tanggung jawab Ndara Putri. Gonjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lir kencang ing alis risang mawe gandrung. Yen mangkono malah kabeh mung tak pasrahke ngersane Kakang Nayantaka. Apa dene sira Atmajaku Werkudara? Yo. Kunthi buku aku ngestoke dawuhmu. Sing dereng dirembuk niki. Apa Kakang Semar? Wanara sing ulese putih sing iso tata jalma sing kon dadi pengiring kon joget teng ngarep kreta niku Anoman. Niku dadi tugase Kang Putra nggih Ndara Werkudara. Yo. Aku kok tak dawuh karo si Kocluk. Benyang kendali sada. Kula tak melu Ndara Antasena mawon. Ora sah kowe melu aku wae. Waduh. Jane piye to Bim? Ora sah grundel. Anak ora sampean ora mampir warung. Cilaka tenan mengko wetenge wis ngintir-intir kok. Wah, niate tirakat laku prihatin. Gelem ya mangkat ora gelem pecah dasmu. Nggih. Wah, jane. Gur perkara nyambut gawe lelungan plesir kok tombok nyawa ora. Nek pun sami satata kula sak rombongan tak nyuwun pamit Ndara Kunthi. Iya Nayantaka sing ati-ati Nayantaka. Dara. Iya Bagong sing abang. Nggih. Ayo Bim.
ritore kakiri kiri arat bumi panakempita sedo lama ngamba udan terus awor tak kira nek kula kenyano niki nyanyi orane sing akon ora salancang bleh pripun kowe ngerti durunge Praja Negara Singgala ngertos ning nek niki mlaku ora tekan 3 taun dan sebabe apa adoh banget niki negara Singgala niku adoh ora kliwat ukur kedah nyebrang segara wah aku sagu bakune ketemu karo Ratu Sewu Negara anek ngaten matek aji Bandung Bandawasa ngaten ben cepet yo ayo tak gendong bleh manuto nggih saronanmu apik bleh nggih bebe Surabaya Blitar Anggrasa sumbar mawa lindhu bumi kuncing malodho kuntur katok lumembak penyunira kumambang iki wis tekan purung empon ning tudinge ilang niki wajan setan ora dimbroke sak karepe dhewe ora anggih niki ndara niki pun teng tapel wates negara ing Singgala kek dileboni selak garing. Hei! Wah! Hei! Ayah. Wah. Iwang Candra wis gumlewang ing imbanging Cakrawala Mancia wis gagat enjing rame swaraning sato kekuluruk sesauran wetan sorote ngaruwana wah
Des malane nglan. Gelak-gelak bumi panas maning jajalan ora sik. Ana satria gagah pidheksa mlebu ning wewengkon Maraja negara ing Singgala. Raden kowe sapa? Iki sapa, Bagong? Akirangan. Walah, bim-bim sampean ditakoki magenti takon kula. Takon karo aku Werkudara. Oh, Raden Werkudara. Panjen kepara nyata. Bali takon kowe sapa? Aku Prabu Merak Kesimpir. Leledang, ledang, ledang, lera, medhi. Sapa kuwi? Menungsa raine kaya nduk pengamun-amun. Nae cepuk, Mas. Sapa? Bagong. Ki bature Ndara Werkudara iki. Sapa mau Prabu Merak Kesimpir? Yo, dasar kepara nyata. Sing mburi cangkeme mangapi sapa? Cangkama kawa. Bajangan. Manang saratatanan. Yaka Praba Bandan Samarat. Sama? Praba Bandan Samarat. Iki Bondan Sumirat. Oh, Bondan Sumirat. Ora iso mingkem kok ya apa-apa dadi A. Data Akabayaban asa. Satan. Sing mburi dhewe kok drembambake sapa kae? Yo, surprise motherfucker. You takon karo ingsun. Heeh, sapa wae? Jon Wardoyo. Jon Wardoyo ratu kok jenenganane sapa kok Bondan Sumirat terus sing ngarep dhewe Merak Kesimpir sing mburi dhewe ki Jon Wardoyo kok Mary Jane barang kok jajal. Spiderman, Batman. You duwe kepentingan apa marang panjenengan ingsun? Do you ready to fight with me? The fuck? Get out. Ngomong apa? Get out. Tegese minggat. Prabu Merak Kesimpir. Piye? Apa kowe perangane karo Ratu Sewenegara? Yo, aku minangka patih Nalendra Sewenegara. Yen kowe patih, mesti ana jejer pamimpin. Yo, ana. Sapa? Prabu Kuntawibisana. Wah, aja malangi dalan. Aku kenen ketemu pinanggih kelawan Sang Prabu Kuntawibisana. Wah. Yo, tak paringi dalan liwat ning kudu glundhungke mestakane Prabu Merak Kesimpir. Lakon panjang kamu. Mati wae. Hei. Hei. Ah. Wah! Waduh! Kesya! Jangan asa. Wah. Dead you.
Surprise motherfucker. Yoi. Oh shit! The fuck is that? Oh yeah! Oh yes! Oh no! My back! Oh yeah! No! Whoa! Kepiye be? Riwayate jaraku ki lemah no iye. Menungsa ratane jan werdaya. Oh shit. No. Kalah aku. Wah, kalah kowe. Di Ratu Gustimu Prabu Kuntawi Bisana. Iki anake Semar ora kelingan ora aku ya. Yata laruta sangking kudha sang guru kula yen tan mutusa sang Sri lah kok tak sawang katon ngedapi-dapi ana satriya lan pawongan ingkang ngobrak-abrik barisaning para nalindra sewu negara ora mengko sikik sira kuwi sapa kisanak kekalih. Sampan lali kali kuliah apa? Lho. Iki sapa? Anake cepuk neh. Den. Mboten kelingan leh kula. Oh alah, saking suwene kaya. Ora sampean kuwi sapa? Aku Bagek. Bagek kayake nyanca cepuk. Prabu iki bokonge iku randang dadi to iki. Angel tenan nyuwarake iki. Sapa sampean? Bagong. Bagong. Lah kuwi sapa ing Satru Gagah Pideksa kuwi sapa? Niki ndara kula, ndara Werkudara. Nggih, Den. Yo. Apa sampean kuwi kang jejuluk Prabu Kuntawi Bisana? Ya pancen aku, Raden. Ya ingsun Nalendra ing Singgela. Ya aku Prabu Kuntawi Bisana. Ah, ya Allah. Sampean mosok blas ora kalingan ngalih kula, Den. Ora kowe kuwi sapa? Sejarahe kepiye lah kok dadi kowe muni kaya ngono, Bagong? Wah, jan ngilang-ilangi tenan. Kalingan mboten dukunane nderek Sinun Prabu Rama kalih kengayah Prabu Gunawan Wibisana. Prabu Gunawan Wibisana sampeyan anake Prabu Kuntawi Bisana ya Prabu Bisawarna. Gandeng rikala semanten menika ingkang Rama menika pun madheg pendhita mapane mboten teng negara Singgela sampean sing dipasrahi negara. Nggih napa mboten? Ya pancen ngono. Ki Lurah Bagong ning aku ora kelingan Bagong kuwi sapa? Alah, anake Semar nah. Biyen sak ndereke Prabu Rama. Oh alah, sampeyan to.
Pati Ndugamana. Lah iki Ki Lurah Bagong Atmajane Ki Lurah Semar Badranaya mrepeki Kunto Wibisana Atmaja. Nggih sinuwun. Kalih Ndara Werkudara niki panenggaking Pandhawa. Iya. Raden nuwun sewu. Menapa rawuh panjenengan wonten mriki menika badhe mboyong amboyongi Nalendra Sewu Negari kaliyan Kreta Kencana. Titihanipun Prabu Rama ingkang tinarik kuda 8. Mesthi wae mangkono. Merga nampa dawuh piyasa kakekku, aku kinen mboyong Kreta Kencana sak ratu Sewu Negarane. Ih, ngaten. Yo. Nuwun sewu. Sekawit kula menika sampun nampi dawuh saking Kanjeng Rama Begawan Kunto Wibisana menawi wonten satriya piranganing Pandhawa badhe amboyong Kreta Kencana titihanipun Prabu Rama miwah mboyong Nalendra Sewu Negari kula kinen masrahaken. Yo. Yen mangkono bisa apa bakal kabudalake? Malah dinten sak menika ugi Raden. Lega niki syarate siji pun kasembadan. Bagong iya nggih. Pun gak nika kae wis do dampyak nika gendang ditutke bendang kelakon Rabine Ndara Permadi. Kadung rumambat awit kambil gading mblegegeg ugeg sadulita mel aku ki ndek kewajiban golek serah-serane kok angele rawuh umum. Rabi mengkari rabi kok ndadak nganggo. Ning ya wis ora apa-apa mbok menawa pancen Sembadra kuwi sing dikarepke Gur Ndara Permadi dadi gawe syarat sing angel. Mergo ngerti Ndara Permadi kuwi ning ya mbok menawa. Nganti gembrobyos. Mau ana pengempul ngilingke wedang. Golek ketoke arep nyawang sing ning ngono kuwi. Golek rai. Aku arep munggah kayangan kok rasane kesuwen. Tak matek aji pamling wae. Dulur-dulur dewa karo anak-anakku ben tekan kene. Kang Karadang Suruh Den prayetna
semurine seka balik teteyani gandayane Trisunya para nama sasi gilar-gilar semedi ing tengahing latar para kencang waruda yang pak pong buk bolong kali code sapa sing gawe walah Kakang Semar nimbali dateng praptanipun ingkang aripun Kaneka Putra Kakang inggih Kanjeng Rama animbali dateng praptanipun Kang putrapun Kamajaya animbali dateng praptanipun Kang putrapun Kamaratih Ateng Kamajaya Kamaratih adikku Ateng Sidik Pangudal-udal anakku Kamajaya anak mantuku Kamaratih aja do kaget sira tak awe aja kaleruke Narada kula wonten dawuh Kakang aku tak nyewa gamelanmu pira sewengi pira nuwun sewu gamelan tegesipun menapa Gongsa Lokanantake tak jaluk tak boyong kanggo pepasrening kahanane ndaraku Ndara Permadi sing sak mengko arep dhaup karo Ndara Bratajaya ngestaken dawuh Kakang ngestaken dawuh awit perkawis menika ugi sampun dados dahuru wonten ing kayangan menawi ngantos sak mangke mboten pun pinangkani napa kelakon kayangan bosah baseh Kakang iya juang Kamajaya kula wonten dawuh kok sampean ngundang niku juang ora juang gembelengan niku lho saya mengke manten lanang lan wedok paesen sisandene aku njaluk tumurune widodari sekedhi kurang sawiji Narada kula Gongsa Lokananta komplit sak penabuhe ngestaken dawuh nek wis ngerti aja budal Dol Jigur sumur Anoman Pracandha Seta Cocak rawon kapi mendo senggana danu prawata nuwun sewu kagiat setaning manahipun ngabdipun Anoman sareng kula nampi arep rawuhipun praptanipun Anggira Antasena. Dik. Aja kaget. Aku karo Petruk sing tekan kene. Man, Nyuk. Walah setan ora. Kowe iki pendhita kok ngarepan pecerabaanmu, ngarep lingguanmu kok tok gawe sumur ngono.
Menika kajengipun menawi idu mboten dadak teng wingking. Oh, kasih idu kuwi mana? Nggih. Kasih idu kepada Bella. Menengo sik kok antem iki. Nggih Den nggih. Aku tak matur apa wigatine sik ora. Nek arep gojek engko ana nggone dhewe. Nggih. Empan papan kudu tinggu. Lah iya. Lah iya. Kok paijo reneng nyandi mulih karo sapa mbuh karo ketoke karo sinden monggo mulih wah wis ora beres kuwi wonten menapa Raden Antasena aja kaget ya aku prapta iki sayekti mung ngarep mboyong sampeyan mergo Bibi Wara Sembadra Bibi Bratajaya lek arep rabi karo mak cilik Permadi kuwi duwe kekudangan. Jroning pahargyan temanten kakung lan putri iki kudu nitih kereta kencana terus kejaba saka kuwi sak ngareping kereta kencana iki kudu ana panyongsonge beksa. Monggo sing kudu nari kowe lho, Man. Gelem ora gelem kowe lho, Man. Piye, sago apa ora? Nek ora sago, wah lah dosa gedhe kowe. Mergo sing duwe gawe iki Sinuwun Ndrawati iki sing to derekke mergo kuwi panjenengan Iwang Pikulun Bathara Wisnu. Lah Iwang Pikulun Bathara Wisnu kuwi tegese wis leyanu, ora ngaten to Den. Mbuh. Tapuki sisan kowe ora celemongan ngono to, Truk. Nggih. Piye Man, sago apa ora Man? Waduh Raden nyuwun pangapunten. Ngapa ora sang guyu? Mboten ki Lurah. Kula menika namung lingsem kemawon. Kula niki mung kethek wis tuwek. Lho, ha sing tuwek kuwi malah sing dikalapke gawene. Sing nom-nom ki mah mung gedhe suarane tok nek ora enek bayare ora teko. Betul ra? Mekaten. Heeh, wis ngono mangkan. Nanging kula isin ki Lurah. Ha isin kudungan kresek ben ora disampang wong. Ben ora weruh wong. Iki ngestaken dawuh ning saged-saged lho nggih wis ora apa-apa. Monggo syarat kok. Engko nek Bibi Wara Sembadra ora ngerti sampean malah ora sida rabi. Ih, monggo kula dherekke. Latihan sik. Napa? Latihan joget. Lanti kok malah rombongane jare ngejak kok malah ora ketok ki nyang endi dilih nyang endi kira-kira. Lurah Petro. Hei! Panjenengan enten pundi? Mahgo minggat aku. Setan ora. Iki ngono nakal iki. Wedhus ki ora. Piye, Man? Kula kok isin banget lho. Wah, rasane kodhak sisan kowe ora. Truk, nun. Enek sing lali syaraté urung diaturke. Mergo iki ora enek sing kajibah ngupadi. Napa, Gus? Kebun danu cacahe 140 lho, Truk. Oh, lah, sik, Man. Pripun? Kowe ngerti ora? Menapa? Kebun danu sing cacahe 140 mongko bule
Sungune bule pancal panggung. Dununge ning endi ngerti ora? Lah mboten wau-wau nggo kula dherekke. Wah. Mriki. Ganjeng langit nglong-nglong katon lir kencang ing alis risang mawe gandrung niki sing ngreksa kebun danu cacahe 140. Sapa iki? Mayang dhewe. Menika pun Dadung Awuk. Weh, sapa-sapa sik, sapa? Dadung Awuk. Sapa? Dadung Awer. Dadung Awuk ki lho ra. Dalange wis aku Dadung Awuk ya bronjong. Wis pas. Wis pas. Kyai Dadung Awuk apa Kyai Mayanggara? Nampa kewajiban sarta jejiban. Sak mengko kebun danu ya kebo gaib cacahe 140 kinen binayong ning Prajanegara Ndrawati. Wah. Bakal gunake sarana apa? Wis bakune tok boyong manut kelawan pernataning Senggana. Yo, nek ngono aku ngestoke dawuh Kyai Mayanggara. Hei. Oh. Tak dundang, celik. Sami bebidalan tumuju wonten ing negari Ndrawati nenggih sedaya ingkang dados kekudanganing Sang Dewi Bratajaya. Nalika semanten wonten nggih wujuding kreta kencana titihaning Sang Prabu Rama Wijaya tinarik kuda 8 cacahipun. Binayongi dena mbiyongi dening pangiringing Ratu Sewu Negari ingkang kinusiran dening dewa. Datan kantun uyon-uyon nenggih gongsa Lokananta karawitan bronjong laras. Mungling gongsa monggang bendhe mangungkung anyarengi regenging awontenan pepasren pinanganten kakung wonten negari ing Ndrawati.
Swara remanguswa ngambreng kati karananing kas wase yaning marga hamelekong sang kandha mastrat maja lang lalu hangu ladi Surya mangrang sang baya humyung swara waryanto malah jagat pangestungkara wayahu Bathara jagat Kakang Semar wonten dawuh bibi kundi iya anak Prabu wah mboten nginten babar pisan lah kok teko dados regeng kawontenan wonten Praja Negari Ndarawati kepiye mungguh kekodanganing Bratajaya apa kira-kira wis jangkep anak Prabu Sembadra apa Kakang coba talitinen kira-kira ingkang mbok jaluk wis gambuh sarta wis jangkep apa durung iki ya wis sik ana sing kurang iki ndi kok pamese Bagong kowe napa kuwi dewa ora mbok jak remi wis wayahe rias to niki wis ngono-ngono mlebu kono aku ki dewa kok dewa kowe ya anake Semar to kowe komandhok tak rasa pancen wis jangkep Kakang Prabu yen pancen wis jangkep sarta wis mathuk apa kang dadi karepanmu ya ingkang binayong dening kadangmu ya calon garwamu Permadi ya tampanan katresnane Permadi kanthi ikhlas lair lan batin aja narasa ngrundel mengeriyen sampean cah loro mang salaman Magelang ben kula sing nyeksekke para kawula nek Ndara Sembadra kalih Ndara Permadi pun kelakon daup saksi sah ono yen pancen wis padha sarujuk lan bocah loro wis gambuh rasane ya wis tak sumanggake Permadi wah edan kok aku ki telat iki piye Kresna, wah nglensati janji kowe parat. Menungsa ora tataran. Lah kok kowe nglangkahi marang dari kemarin kena Matru Prabu Baladewa. Sari Sembadra rabi karo Bresama. Lah kok malah rabi karo Permadi. Karepmu piye? Sare Koko Prabu. Ora iso. Iki ngono mesti sing ngajari iki. Kula iki salah apa lho, Kula iki salah apa? Lah kok sampean muring-muring ora aku tak takon. Lah kok dadi Yayi Kresna iso nglencati sing dadi janjine? Kok iso nglencati sing dadi janjine? Mau jare Sembadra arep dirabek karo Bresama, mau jare arep dirabekke karo adhiku Mandaraka. Lah kok saiki malah rabi karo Permadi? Karepe piye? Kowe mesti ngajari kowe tuwekane iki. Menungsa kaya cepuk. Salah kula napa? Ora iso. Koko Prabu. Piye? Sampun jam sekawan langkung panjenengan menika kersa mboten kersa, trimah mboten trimah kedah nampi kawontenan. Nyatanipun Sembadra kaliyan Permadi menika sampun sami gambuh rasanipun. Sik.
Ngopo iki? Nyumbang 20 entek rendang 3 iris. Setan. Ngono. Nyumbang ora iso Bagong, wegah. Ora. Hei. Iki pripun madati kanane kaya ngene. Nyawiji ora nyawiji sak karep sampeyan sinuwun para. Mangga Bibi Kunti. Wah! Mana? Mbok Badra! Walah edan lho. Aduh, ala Mbok Badra urung kelakon rabi karo Burisrawa Mbok Badra. Wah, edan tenan iso mati nglalu ngombe rondap aku. Waduh. Urung kelakon. Wah! Iya. Ora aku kok tok seret-seret iki karepmu piye? Oh, nyumbang ming 20 Ayo mbebarasi catering ora sampean ki ora. Ngene 300. Edan kowe nuthuk nata mandura kowe. Kowe nuthuk karo aku kowe. Aku rasa rujuk Permadi rabi karo Bratajaya. Setuju ra setuju wong wis kelakon rabi. Nek Burisrawa Sranta kan ngenteni randane. Anggep ora. Agido ML. Jane ya tanpa guna aku nglabuhi Burisrawa ki. Ya wis. Burisrawa. Rabi karepmu ora karepmu. Wong karo aku tinemu IP kowe kok. Ya wis. Sembadra Permadi. Rahayu nggonmu mangun bebrayan. Pitik balik jambu segegel mambu entong mangga sami wangsul peteng kula sampun gotong ora teruske mboten teruske wong pun kotong wetenge kok pun kasembadan to yo ngaturke panuwun Bagong mboten kula niki cepuk niki sing bantu aja Bu cepuk ndiasmu. Ngaturaken panuwun Ndara pun saguh nyekseni ingkang rayi dhaup palakrama. Kula mung saged ndongake mugi-mugi mbeta sawab sing sae tumrap kulawarga ing Pandhawa kaliyan kulawarga ing Ndarawati gedhene dhateng kawula sak praja negara Ngamarta sak pengeripun menika sak terusipun mboten manggalangan setunggal punapa. Yo Semar. Nyuwun pangapunten sedaya lepat kula, sedaya kirange kula sak kanca anggen kula leladi wonten ing laladan mriki. Sedaya memula saged tasir nontek ketamplek cemplung kedung kendang kentering kali bengawan keseser weram bersilang musna kecocok enggak kayu danalaya tulak sawan bali yo nyang dalan. Cekap semanten atur kula slameta sing nanggap, slameta sing ditanggap, slameta sing nonton tanggapan, slameta sak kabeh-kabehane paribasan wong lara niku ditapeli njet mampet dibrudul ngopet ing seksawuri sarem lentun cepi lomba abang ilang demit ora ndulit setan ora doyan. Cekap semanten atur kula kula tutup korining Gucaka Ndara.